iki lah ngapa jagung ya. Pelanggaran ya. Anu dileng sing gendeng kok jeneng banyunan kan. Andri Andri. Kan beran kok ngene sampe ate kena enggak iram. Tak yuk aku dek iya. Mau susun ke bawa aku luwuh kene. Dene nggone Pak RT gajar. Kayaknya tau betul ala ada wangel pak nah enggak mau koyok ngono. Ora ngatasi iki asline. montore kan. Montore. Montore enggak. Ora adeke kuwi lho nah nganu motor bareng mosok ngene BRT kono ngono ne. Mumbul sini iki motor. Ning kono Pak. Sentak-sentak nang kae mumbul. Nah jadi Pak Amai ku mau kene nang motor. Kudune kan dingin lho. Wayah kae bar teko munggah sithik terus dilongi gas tambahi gas neh. Ora mantak-mantak ora kuat.